tak paringi pirsa Bu, sehebat-hebatnya kita wong wadon, sepinter-pintere kita wong wadon, ngesuk nang akhirat kita niku akan mengintili suami. Mengintili. Kan bahasa asalnya ngintil. Berarti bahasa Indonesianya mengintili. Suami niku kepala rumah tangga, suami niku imame keluarga. Kita istri sehebat apapun kita ngesuk ning akhirat karepan mengintili suami. Lah maaf ngapunten, nek jenengan kok ditinggal sedo oleh suami, arepan nikah malih, boleh nikah malih silakan, tapi golet suami sing lebih apik, lebih alim, lebih taat ketimbang suami pertama. Kenapa? Karena ngesuk ning akhirat nek kita wong wadon ditinggal sedo oleh suami kok tidak nikah malih, maka nang akhirat kita niku akan ngintili suami kita sing almarhum niku. Tapi kok nikah malih, maka ngesuk nang akhirat kita tidak ngintil suami pertama, tapi ngintil maring suami sing kedua. Mulane kena apa? Syaraté nikah malih goleta bojo wong lanang niku sing luwih alim, luwih apik ketimbang suami pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam, godhong cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Harun Baijuri ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Haji Abdullah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Darsono ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing Dukuh Karang Kutasari ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kala pundi-pundi, ingkang kala taati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Doro, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ibtu Faridin selaku Kapolsek dari sektor Kecamatan Doro beserta anggota dari sektor Kecamatan Doro. Saya minta tepuk tangan rumin kangge Pak Kapolsek. Pak Lurah, kula wau batin. Kula niku dijemput kali Pak Babin Kamtibmas dari anggota sektor Doro niku wonten Kedungwuni. Kula batin, lho ngajine nang Doro kok wong polisi ya bener wong polisi Doro malah jemput nganti tekan Kedungwuni. Ki polisi bayaran apa ora?
Umpamane bayaran buku nainah ki duwite sepira, kok nganti bisa bayari polisi jemput mumpuni. Kula batin malih, berarti ki buku nainah kelakuane apik sehingga diberkahi karo wong-wong sing apik derek rawuh. Tepuk tangan sepisan malih. Dasare buku nainah wonge apikan, Pak Kapolsek niki najan non sewu aparat tapi alhamdulillah ngayomi masyarakat. Saestu Pak Kapolsek matur nuwun sanget. Derek seneng beliau mesti rawuh wonten mriki ora amplop-amplopan. Wong insyaallah lewian tilangan wingi si akeh ya Pak Kapolsek nggih. Saestu Pak Kapolsek matur nuwun sanget. Hajat pribadi masyarakat dirawuh kali panjenengan satu kehormatan kangge kami. Mudah-mudahan Pak Kapolsek tambah amanah, dicintai kali masyarakat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Babinsa saking Koramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Kutosari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sunoto SE selaku Kepala Desa Kutosari. Sing kumisen jelabet kaya tambang dadung sapi. Insya Allah 2 periode niki berarti tandane ditresnani karo masyarakat. Tepuk tangan juga kangge Pak Kades. Bapak Sunoto SE selaku Kepala Desa beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kutosari, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Ibu Kunainah sak keluargi tepuk tangan rumiyin. Ning pinggir sawah gurih-gurih mangan sempol. Buku nainah ke rondo sugih sing bokonge bahenol. Kula wau tanglet, suamine teng pundi? Suamine wis digawang wong. Jujur mawon, Bu, kula niku mulai ceramah kelas 3 SD mien, umur 8 tahun kula pun mulai ceramah. Gurune kula Allah yarham al-mahfurlah Mbah Kiai Marzuki sing gawe materi pengajian niku bapane kula. Bareng kula teng Indosiar tahun 2014 kalih 2017, kula tesi umur 18 tahun biyen teng Indosiar. Pikir kula niku setelah kula saking Indosiar, rata-rata fans saya ya sing seumurane kula. Pikir kula. Tapi bareng kula ngaji teng lapangan, fene kula niku model buku nainah kuwi gadis-gadis lansia. Dan jujur mawon, kula niku mboten terpaku, kula niki terkenal harus duwe fans niku mboten. Mula nek jenengan ngaku kula fene sampean, jenenge ngaku kan saking gampange. Ngaku niku gampang, sing paling susah niku kan diakoni. Mula kenapa nek wonten tiyang ngaku kula fene jenengan, kula pun matur nuwun sanget tandane tresna teng kula. Tapi setelah kula mangke terjun teng lapangan, kula nembe ngertos tresnane wong niku memang terbukti sekang pembuktiane. Kados buku nainah niki ing atase randa kempling tur bahenol, saking bahenole mlaku nganti kencegan. Kan ora karena sakit niku mboten, kowe gegeden bokong kowe. Aku le sempol. Kula mature kados niki karena ketika kula kepanggih kali sing ngundang nimbali kula niku mboten urusan karo sing liyane dingin. Kula kepengin ngertos niki tiyang kok saged nimbali kula, jenenge ngundang mumpuni kowe amplope larang. Krungu-krungu.
Ya jajal mengko tak titeni. Larange niku sepira. Tapi nun sewu sanget ing atase buku Nainah. Oh diceritakaken karo Pak Lurah. Pak Lurah niku 2 periode dados saksi hidupe buku Nainah, semangat gone diparingi ujian karo Gusti Allah. Nah Pak Lurah niku paham sanget. Sing ngangge seragam kantor mawon ya tindak teng mriki izin kangge nderek hormat buku Nainah. Ternyata buku Nainah ki jenenge bakul ya pancen lambene blaka sutak cara wong Cilacap. Apa anane? Kula niku sampai terherman-herman karo buku Nainah. Randa sepuh nimbali kula secara pribadi, tindak maring Cilacap wis dilakoni, tindak maring Temanggung ya wis dilakoni, rong kantor manajemen kula diambah kabeh. Dewekan Bu, karena putri semata wayange nggih sibuk, mantune nggih golet maisyah, kerja golet nafkah. Sampai buku Nainah tindak tenggene langsung teng Temanggung. Mulane kula niku herman. Pak buku Nainah ki ora duwe tangga, ora duwe tangga, ora duwe sedulur kok maring mumpuni nanggap nglamar ngaji kok kiambekan. Jebule pancen iya jenenge pedagang bakul apa maning randa ditinggal bojo maning. Ora kuat mesti dikuat-kuat. Nah, tepuk tangan dingin kok. Aja main-main karo wong wadon sing kirane atine kok wis pernah dilarani. Dheweke nggone memperbaiki nasibe niku Gusti Allah nulunge niku luar biasa. Aja main-main karo wong wadon terdolimi. Rungokna kowe wong lanang. Ini ngomong kayak gitu buku Nainah mantep banget nganti wajah kayak gitu. Mulane saestu hari ini kula nggone ngaji ya rasane lepas karena bareng kula ngobrol kalau buku Nainah. Justru kula mboten badhe nyeramain jenengan, kula mboten nonton niatan tausiah, kula belajar saking buku Nainah. Alhamdulillah dinten niki adalah atas syakur bin nikmah keluarga besar Ibuku Nainah kalian ingkang putri lan putra mantunipun. Mudah-mudahan Ibuku Nainah secara pribadi lan sak keluargi sak dzurriyyah keturunan Ibuku Nainah dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari segala fitnah, diparingi putra putri soleh solehah, kehidupan rizki ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma wabil dumateng keluarga besar Ibuku Nainah ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kutosari, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Ranting Kutosari. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang banser, rencang garda fatayat ingkang tansah kula banggaaken. Buku Nainah pun cekap boten usah mawi ngangge kipas angin. Aman niki pun silar-silir kok. Langsung niki asene saking alam. Orang nganggo setengah PK utawi 5 PK niki asene. Insyaallah pun seribit-seribit najan rada benter nggih Bu nggih. Sing kepanasan srengenge sampai deleweran keringete, sampai blobor celake. Mudah-mudahan dados melu blobor penyakite, blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Rencang-rencang banser, rencang garda fatayat, Ibnu PPNU Karang Taruna, Jamaah Maulid Tim Tuduror ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya sederek panggota palih, rencang-rencang dagangipun Ibuku Nainah ingkang tansah kula mulyakaken. Lan sedaya para tamu undangan ingkang boten keduman panggonan, duduk lemprakan, kepanasan, kipasan, ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma.
Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken, malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuwa ndak diperintah amin barangan. Baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma. Nang ana kuwi kan dadi semangat. Kula dugi mriki gasik lho, Bu. Jam sedasa kirang seprapat pun dugi daleme buku Nainah. Ternyata kula dugi mriki jamaah nembe dugi tekan kono gue nggon tarup gue nyong batin apa nyonang kene ora payu apa. Jebule kultur budaya niku masing-masing. Ternyata teng daerah Kutosari wau Pak Lurah ngendikan niku nek acara pengajian pagi mesti sing rawuh tekane rada siangan, jebule temenan. Makin siang alhamdulillah makin kathah. Ternyata niki kula mulai jam 11 kurang seprapat. Berarti makin mandap jam pinten? Jam pira? Jam loro? Jam loro sore? Berarti salat duhure setengah telu. Modele wong duku karang. Salat duhur setengah telu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Yang pertama, najan niki Ibu Nainah nyun pangapunten ingkang kathah hajat pribadi, tapi kangge pedagang, kangge bakul, rencang-rencang Ibu Nainah silakan sadean. Tapi kula suwun ampun tenggene tengah-tengah pengajian. Mesake jamaah sing sami teng wingking mboten saged mriksani merongose mumpuni. Yang kedua, tukang syuting yang bukan dari keluarga Buku Nainah, tolong minggir aja ning tengah-tengah kados niku jenengan. Bisa minggir mboten jenengan? Soale melas ning teng wingking. Kula biasane nek ceramah niku kali ngadeg, tapi kula niki pun 4 dina durung balik ngomah. 4 dina urung ketemu bojo barang kaya iki. Mulane nek 4 dina urung ketemu bojo ki rasane lemes, Bu. Lunglai letih, mergo urung dices. Jadi kula niki kayane nggone ceramah pan karo lenggah. Mulane niku tukang syuting sing teng-tengah, tolong ya minggir. Mriki nggih kenging jenengan mriki. Apalagi tukang syuting sing bukan dari langsung panitia keluarga. Iki wis ana undang-undang niki nembe rame, wingi tak upload teng Instagrame kula. Dadi nek ana wong nyoting baik pakai HP kamera profesional tanpa seizin wong sing dipundhut raine, apalagi nun sewu nggone ngambil itu bukan untuk dokumentasi pribadi, tapi digunakan untuk konten dalam rangka meningkatkan popularitas atau nun sewu dikomersilkan, maka sing disoting kok ora trimo iso nuntut sampean. Ki nyong bisa nuntut sampean ki. Wis nutupi jamaah, mi anu pindah nun sewu niku tukang syuting. Mriki sebelah kiri nggih mboten napa. Tak izinin jenengan oleh ambil gambar ora apa-apa. Ning nun sewu ampun teng tengah-tengah masake sing teng wingking. Monggo jenengan menyesuaikan. Nek sampean ora manut ora pindah saka tengah malah tak usir sekalian. Melas sing wingking soalnya wis ketutupan gedang ngono kuwi. Ketutupan balon urung tukang syuting jenengan wong lanang malah ning tengah-tengah wong wadon. Wis ora nganggo adab sampean ki ora nganggo etika. Nyoting mumpuni izin ora, ki mumpung ana Pak Kapolsek nggih. Ngerti undang-undange niku. Monggo minggir mriki sebelah kiri nggih mboten napa-napa. Sing penting ampun tengah-tengah, melas jamaah. Panjenengan kan selama ini hanya meriksani mumpuni teng YouTube toh, Bu. Kepingin meriksani langsung nggih. Lah nggih kan kepingin melihat langsung merongose mumpuni. Oh, ora merongos. Ya Allah, isra merongos. Saiki wis ayu. Ya ora ayu kepring dina-dina keramas kok ora ayu ya.
Monggo-monggo menyesuaikan tukang syuting, para pedagang, rencang-rencange Ibu Kunaina, para pedagang asongan dan lain sebagainya boleh jualan. Tapi silakan teng area yang telah ditentukan khusus teng wonten ing pedagang, rasane ngajine lancar, ngajine marem kabeh, ridho kabeh, ikhlas kabeh, lancar sampai jam 2 sore. Nang kene jenengan nganti jam 2 sore nyong balik dingin. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sapa wonge sing mensyukuri nikmat sing cilik, mengko li Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe. Allahumma. Niki rasa syukure buku Nainah najan beliau menika 2007 silam sampun diuji penyakit macem-macem werna-werna ning ternyata memang dingendikaaken oleh Gusti Allah nek ana wong kok diuji sakit, diuji lara, njuk malah eling karo Gusti Allah lan ikhtiar kepingin sembuh, maka niku wong sing lagi sakit lagi lara dirawuh 4 malaikat. Sing 4 malaikat niki tugase masing-masing. Wong mriyang pancen pertama rata-rata wajahe pucet. Mergana pa malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah ken mencabut cahaya wajahe. Itulah kenapa wong mriyang mesti rata-rata wajahe Yang kedua malaikate diutus ken mencabut daya kekuatane. Itulah kenapa rata-rata wong mriyang mesti badane Yang ketiga malaikate diutus ken mencabut indra perasane. Itulah kenapa wong mriyang mesti rata-rata ora doyan. Sing mangan bae berarti waras. Kerudung coklat lagi ngunyah lanjut monggo ora apa-apa. Tale kebagian snack napa mboten? Kebagian berarti mangkate gasik. Jenengan ora kebagian. Mulane melu urunan. Wong mriyang dicabut indra perasane, mulane rata-rata wong mriyang ora doyan mangan. Tapi paling istimewa malaikat si nomor sekawan. Nek ana wong mriyang diuji karo Gusti Allah kok malah tambah eling, akeh dikire, ikhtiar kepingin sembuh, maka malaikat si nomor 4 diutus oleh Gusti Allah ken mencabut segala dosa-dosane. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren, tapi kan meriang. Sapa wonge ora seneng dosane dicabut, tapi ternyata najan dosane dicabut keadaane badan lemes. Nek wong meriang nun sewune subuh ngemek banyu wudu berasane nganti gringgingen. Gringgingen ki cara kene apa ya? Dlodog. Najan dosane dicabut, tapi ngibadah ora nikmat, mangan ora enak, mestine yang ngapunten ingkang kathah, antuke ngibadah ora semaksimal waktu lagi sehat. Kilah menungsa rata-rata pada kelalen. Mulane jeneng Nabi dawuh nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas, as-sihhatu wal faraghu. 2 nikmat yang sering melalaikan menungso geniku nikmat sehat karo nikmat sempat. Lagi sehat, lagi waras, ngibadah kelalen. Bareng diparingi mumet setitik rasane kepingin sholat. Lagi waras nang endi? Bareng meriang ya Allah, weru masjid be kepingine mangkat. Lagi waras, lagi suki weru masjid melengos. Ana wong kene kayak gue. Ana wong kene kayak gue. Mangkat wonge. Wonge mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Warna coklat. Sorry ya. Kerudung coklat orang mumpuni tok. Weh, Bu Sartina. Butuh gini Mbak Iro, Mbak Siti aking kerudungnya coklat sembarangan. Baru kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal.
Untung nyowonge ra tersinggungan. Jajal lek nyong tersinggungan mikir tak gletakna tak tinggal bali. Wong amplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong lagi sehat rata-rata kelalen nglakoni salat. Tapi bareng meriang nembe kepingin nglakoni salat. Padahal wong meriang niki nikmate lagi diuji karo Gusti Allah, dicabut karo Gusti Allah. Mulane aneh, wong ngerti-ngerti wong meriang ora doyan mangan, lagi waras langkah sing nawani panganan. Bareng meriang kabeh-kabeh ngucap, sate ya, iya. Anu apa buah anggur ya, Apa kelapa, pan kelapa ya, Apa buah apel kok tak koncet-koncetna sekalian, ya. Lagi waras langkah sing nawani panganan. Bareng meriang kabeh-kabeh nawani panganan. Iki lah jenenge menungso. Nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas as-sihhatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso niku nikmat sehat karo nikmat sempat. Tapi khusus bagi wong-wong sing pada diuji meriang, diuji sakit, kok eling karo Gusti Allah, tambah-tambah zikir karo Gusti Allah, keluargane kepingin sembuh, kepingin sehat, ikut dukung supaya cepat mari. Maka Gusti Allah ngutus 4 malaikat niki malih. Yang pertama diutuskan mengembalikan daya cahaya wajahe. Nek ana wong kok wajahe pun sumringah, biasane ciri-ciri pan sembuh mari. Mangke disusul malaikat nomor kali diutuskan mengembalikan daya kekuatane. Wis mulai mlakune banter, wis berdigas, waras, trengginas, akas, ya kumise lurae. Maka malaikat si nomor 3 jur diutus oleh Gusti Allah mengembalikan indera perasane. Mulane itulah kena apa? Nek nang Cilacap daerah nggen kula, ana wong meriang kok wis mulai kemaruk. Sami mriki nyebute kemaruk. Kemaruk mulai doyan mangan, kue ora pareng diluruhi utawi dilaruhi. Cara mriki dilaruhi ki apa ya? Roli diaru-arui. Nek ana wong meriang wis doyan mangan, kue ora pareng diaru-arui. Jangger diaru-arui kok meriang maning. Dadi menek kemaruk tandane malaikate wis mengembalikan indera perasane diutus karo Gusti. Tapi malaikat si nomor 4 ora diperintah-perintah, ora dikongkon-kongkon karo Gusti Allah. Akhirnya malaikat nomor 4 protes, "Ya Allah, dene nyong dewek sing ora diceluk, diundang. Dene kula ki ambek sing boten diperintah." Dan ngapa si malaikat? "Kiye? Nyong kan mien diuji, diperintah kali panjenengan kon nyabut dosane buku naina. Gara-garane buku naina dipun paringi ujian sakit, dheweke semangat kepingin mari, kepingin sembuh. Pas lagi awake ora sehat, piyambake eling karo jenengan. Mulane kula diutus kali panjenengan ke nyabut dosa-dosane buku naina. Lah kan ki buku naina wis mari, 2007 wis operasi, 2 tahun kemoterapi nang rumah sakit Karyadi, malaikate jan nyeni banget." Niki wis sembuh, wis mari total, Nini Kunaina. Berarti kan nek indra perasane wis dibalekna, kekuatane wis dibalekna, sampai cahaya wajah wis dibalekna, berarti kan ki dosane buku naina dibalekna. Gusti Allah ngendikan jawab, aja nang kene ojo ya. Ojo. Jebule ke Nini Kunaina bakul sempol. Sempol apa sempolan? Bakul sempolan. Jebule barang tak uji sakit kok malah tambah eling. Wis mari sembuh ya tetep ngibadah. Mulane dosa-dosane aja dibaleken karo Nini Kunaina. Lah terus kepimen. Ki dosane Nini Kunaina sih tak cekel kula Gusti Allah. Ya nyong wegah nyekeli dosane Nini Kunaina. Iki badhe dikepripunaken dosane buku naina. Kowe dosane buku naina ora usah dibalekna, merga tetep bareng diuji lan sakwise tak uji karo sakit tambah eling karo aku Gusti Allah, maka dosane buku naina mana
buang sing adoh nang tengah segara. Nggih, senika dawuh Gusti. Tenanan malaikat yang gawa dosane Bukunaina dibuang teng tengah segara, tulah kena apa? Air laut rasane. Ibune batin, berarti aku nek plesiran nang segara ki lagi adus banyu dosa. Mboten, niku kudu merga dosa-dosane penyakite wong-wong sing pada ngibadah karo Gusti Allah njur laute dadi asin, niku ngepasi mawon tinakdir saking ngarsane Allah. Nanging memang keterangane dosane wong-wong sing diuji dengan sakit kok tetep beriman karo Gusti Allah memang dibuang teng tengah segara, tapi air laut rasane asin niku memang dalam rangka untuk mengurai bakteri penyakit ana ing laut ben boten dados polusi menungso sinang daratan. Saking romantise Gusti Allah karo hambanya, mulane kula panjenengan sedaya sing badane sehat aja sampai nglalekna salat. Nek jenengan lagi diuji meriang sakit, mesti kemutane dadi karo Gusti Allah. Maka ujian niku macem-macem dan Bukunainah niku paham. Ujian niku kanggo sapa sih? Halo? Halo? Assalamualaikum. Jarene Gusti Allah Maha Welas Asih. Jare Gusti Allah niku nresnani karo hambanya. Nek Gusti Allah Maha sayang karo hambanya, kenapa kok mawi Musa niki diuji dengan berbagai macam ujian? Jenengan kudu pirsa, wong sing diuji niku ya dipilih karo Gusti Allah. Ora sembarangan wong sing diuji niku. Merga napa? Ujian adalah untuk orang-orang yang beriman supaya meningkatkan kualitas iman. Teguran adalah untuk wong Islam sing wis mulai nglalekna syariat. Tapi musibah khusus didatangkan untuk wong-wong Islam sing wis blas ora gelem nglakoni syariat. Dadi ora sembarangan wong-wong sing diuji dipilih karo Gusti Allah. Ujian niku adalah untuk wong-wong sing pada nglakoni sekolah. Halo. Halo. Dadi wong sing ujian ya wong sing sekolah. Ibaratnya putrane jenengan, Bu. Putrane jenengan terdaftar di sekolah. Dadi siswa-siswi nang sekolah. Kalau sekolahnya pinter, mangkat terus, sekolah rajin, pas ujian garape bener. Karena ujian garape bener, lulus, akhirnya terus naik kelas. Semanten ugi kita. Kita niki terdaftar dadi umate Kanjeng Nabi. Allahumma. Nah, karena kita terdaftar tenggene dados umate Kanjeng Nabi, berarti kita niki kudu sekolah. Sekolahnya apa? Salat 5 wektu, salat jamaah, maca Quran, zikir, poso Ramadan, sing sugih bayar zakat, kula jenengan seneng sedekah, seneng gawe amal apik. Sampai pengajian begini nih, niki namanya lagi sekolah. Nek sekolah pinter, sekolah rajin mangkat terus, pas ujian garape bener. Wong sekolah rajin mangkat terus, nek sekolah rajin mangkat terus pas ujian garape bener, maka lulus dadi hambane Gusti Allah terus naik kelas. Allahumma. Mung sayangnya nang Indonesia akeh wong ora sadar diri. Jarene ngaku mate Kanjeng Nabi, tapi ora sekolah. Sapa gue umat Kanjeng Nabi sing ora sekolah? KTP-ne Islam, tapi ora salat. Ora puasa Ramadan, kelakuannya ora apik, sipate sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, mbetitil, bakhil, kikir, kucren, jelandir, kaya upil kudanil. Lah jere terdaftar dadi umat Kanjeng Nabi. Lah kok ora sekolah? Jarene sekolah ning ora rajin mangkate. Salat ora dilakoni, poso Ramadan ora dilakoni, giliran kena musibah kok ngucape iki. Ya Allah. Nyong dosa apa? Nyong salah apa? Dene ujiane kula berat temen. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane.
ulang. Jarene kan ngaku dadi umate Kanjeng Nabi. Wong KTP-ne Islam. Tapi ana masjid ora pernah mangkat salat. Puasa Ramadan ra dilakoni. Mulang dina-dina ngeslot bae. Bareng kena musibah, ana masalah, kok ngucape nyong salah apa? Nyong dosa apa dene ngujiane nyong berat nemen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren. Sing diuji niku ya wong-wong sing sekolah. Mulane ujian gak sembarangan. Ujian niku hanya untuk orang-orang yang beriman. Yang sering kita tanpa sadari, ujian niku kan hanya bentuknya penyakit, kecelakaan, anak nakal, musibah bangkrut, suamine digondol wong wadon liya. Kita selama ini hanya berpikir ujian niku masalah sing ora enak. Tapi yang tanpa kita sadari, ujian sing sering nyamari adalah ujian kenikmatan. Ujian sugih, ujian sehat, ujian derajat pangkat. Niku ujian nikmat yang sering kula panjenengan sedaya lupakan lan kadang-kadang nyamari. Mulane baik wong lanang, baik wong wadon, seluruh kabeh umat Kanjeng Nabi mumpung awak sehat, gawe kelakuan sing apik. Wong uripke kudu duwe tinggalan apik. Halo. Assalamualaikum. Kenapa kita kon selalu gawe amal sing apik? Sebab Gusti Allah dawuh, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Pati tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Karena kita enggak tahu kapan dugine mati, itulah kula jenengan sedaya kon selalu gawe amal apik supaya ketika pas dipundhut juga dalam keadaan sing apik. Merga sedo niku ora ngerti. Orang guru sedo niku harus sing tuwa. Nyatane sing tuwa rewel angel ora mati-mati. Sing esinno mawake sehat nyambut gawene lagi semangat, anake si cilik-cilik lagi seneng gawe amal apik malah dipundhut dingin. Ora ngerti sing jenenge mati niku kapan. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Utawa kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis dibalik niki. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, kita manusia akan diambil nyawanya sesuai dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat karo Gusti Allah niku mesti diparingi umur mandan dawa. Dalam rangka apa? Gusti Allah niku masih maringi kesempatan kapan taubate. Lah kok diparingi umur dawa ora tobat-tobat. Matine pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute pun pas lagi nglakoni ibadah. Sing seneng salat jamaah dipundhute pas lagi sujud nang masjid. Sing biasane maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran. Sing biasane dzikir dipundhute pas lagi maca dzikir. Sing seneng maca sholawat dipundhute pas lagi maca sholawat. Sing biasa puasa sunnah sedone pun pas lagi puasa sunnah. Sing biasane ceramah ya matine karo yo apik sih. Mati pas lagi ceramah yo apik. Tapi kan eman-eman. Nembe munggah ceramah urung pragat kon mati disit. Kok malah utange nyong akeh nemen karo Nini Kunainah. Kita ndak tahu kapan dugine mati, mulane kon selalu gawe amal sing apik supaya kita dipundhut oleh Gusti Allah pun dalam keadaan sing apik. Allahumma. Wonten apa? Belakang Ibu? Pinsan. Kula suwun ampun dirubung, Mbak Garfa, Pak Banser, wonten sing pinsan. Jangan dirubung dulu nggih. Niku nek wonten sedereke atau kancane, nun sewu. Ditangleti duwe penyakit jantung mboten?
Nek de penyakit jantung ken sare. Tapi nek mboten nonton penyakit jantung disonggo dadane disonggo punggunge ben antuke turunan kali lenggah. Dicek. Nek sederek tonggo ngertos punya riwayat penyakit jantung ken langsung sare. Ben peredaran darahnya lancar. Nggih, sing penting ampun dirubung sik. Tonggo-tonggo kanca sebelah ampun ngerubung rumin ngapunten. Mereka wonten Bu Bidan utawi saking puskesmas ada? Pun. Aman. Ora sida kelenger. Loh. Niki kan memastikan pertolongan pertama niku harus segera. Kan nembe mawon diucap wau. Mati niku. Tenanan lho niki. Kita niki menungso aneh. Nek ana wong nembe 40 arepan 50 tahun kok meninggal, jenengan ngucap, "Melas nemen ya sinom kok mati." Ning ana wong wadon 38 tahun nembe payu rabi, "Melas nemen ya wis tua nembe payu rabi." Kowe menungsa kaya iki kowe. Nah, karena kita ndak tahu jenenge pati, kita niku harus tahu pertolongan pertama niku kepripun. Mulane kula wau kan tanglet. Nek kirane kok nun sewu duwe penyakit jantung, ken sare, kok ben peredaran darah lancar, ken turunan. Tapi menawi mboten nonton penyakit jantung, ampun ken sare, malah ken lenggah kali disonggo punggunge supados tetap sadar. Beda penanganan soalnya. Kalau penyakit jantung niku kok pingsan kelenger, niku jangan ken kali lenggah, malah ken turun supaya peredaran darah niku lancar. Soalnya nek tiang kok kagungan tensi tinggi, apa malah punya kolesterol, non sewu zaman sakniki lagi macam-macam banget penyakit sing kita ndak tahu. Apalagi tensi tinggi, kok kolesterol tinggi, dawah, glebak niku bahaya. Tapi menawi non sewu mboten nonton riwayat penyakit jantung, kok pingsan, kan kali lenggah, kali disonggo punggunge. Soalnya nopo? Mbok pilih angin duduk. Nek angin duduk niku mboten pareng sare, tapi kali disonggo ben nun sewune napase niku saged lancar. Kali lenggah. Nggih monggo-monggo diatur rumiyin. Nek saged dibeto teng lokasi sing jembar. Najan kita niki ngajine outdoor, niki wong samene akeh kan ambekan kabeh. Ki temenanan kula ngomong. Lah karena ambekan kabeh, karena non sewu walaupun di luar ruangan, tapi kan rebutan oksigen, rebutan ambekan. Mulane gampang pingsan niku karena saking katahe tiyang umpuk-umpukan lan sak piturute. Monggo-monggo di beto, dituntun, dipapah teng lokasi sing radi jembar. Monggo. Mak nyon pangapunten ingkang kathah. Wong gampang kelenger niku biasane saking dalem dereng sarapan nang lokasi pengajian ra keduman snack jajan. Nah kowe urung ngopi maning. Tak mengke nek wonten riwayat alergi minyak kayu putih ampun langsung diparingi minyak kayu putih. Nggih, tapi menawi nun sewu saged air putih anget yen diunjuk niku. Monggo-monggo. Oh nggih pun saged melampah berarti aman. Nggih alhamdulillah. Mudah-mudahan njelaniku pun kali dipapah pelan-pelan. Nggih. Nggih mboten menapa. Mula kaya napa nek kula pengajian kok jamaah saking kathahe, untung mawon niki alhamdulillah mboten teng lapangan. Nek teng lapangan niku kata tiyang sami jumeneng ngadeg njuk kepanasan. Termasuk jenengan pusing kepanasan, cari lokasi sing sekeco. Yang kuatir jenengan melanang kene kelenger. Monggo, mboten masalah demi ngaji, demi mumpuni, demi ngibadah niku mboten. Man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Nek bisa maca karo kemampuane badane dhewek, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Allah. Ngerti-ngerti ndek riwayat penyakit, hipertensi, kepanasan meneng bae. Nek kelenger ora kewenangan kuwe. Bukan masalah asiknya sepisan malih. Wong ki kudu iso maca kemampuan badan. Kirane kok nun seumpun lemes, kepanasan, aja dipeksa.
cari lokasi sing sekeco. Niku namanya man arafa nafsihi, man arafa rabbi. Kali nenggo situasi kondusif malih, salawatan remin nggih Bu nggih. Salu ala Nabi Muhammad. Rasulullah perintah enjur disepele salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi ya Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah elinga para manungsa aja tandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran kina sugih melarat ujian tumrap wong sing duwe iman menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi ya Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih pun solawatan kersane jenengan sing nembe tumbas tahu aci, tuku ciwel, tuku lapis jajanan kali didahar ben boten kelenger. Kena niki ngajine prihatinan, ya menawi buku nainah ndamel snack nganti 3.250 bungkus. Ya melas buku nainah kok sing nggo ngamplopi mumpuni kepotong. Yen aku ing pangapunten, jan prihatin-prihatin banget warga Kuthosari, ora diundang yo mangkat dhewe, ora keduman snack jajan dhewe, ora keduman panggonane lungguh dhewe, sing atine panas yo ditanggung. Pinter jenengan. Niki grup rebanane karena semangat saya sawer dulu Mas nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nggih, sami-sami kami harap jamaah rebana, jamaah sholawat, jamaah simtuduror saged njaga adab. Wong wis maca sholawat, berarti ya kudu nderek Kanjeng Nabi. Ucapane, tingkah lakune dijaga, aja urakan supaya napa diberkahi lek maca sholawat, ora mung sekedar grup rebana, tapi dari lek jenengan maca sholawat, lek adabe dijaga, etikane dijaga, lesane dijaga, insyaallah jenengan dijaga karo Gusti Allah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 sore. Masya Allah. Munggah jam 11 kurang seperempat. Mandape jam kali. Dadi ngajine 3 jam. Masya Allah. Pak Lurah mriki wonten Kiai ceramah 3 jam wonten. Nyong takon lurahe. Wonten Pak Lurah teng mriki sing ceramah 3 jam. Nek Pak Lurah jujur. Jenengan kira kene anak Kiai ceramah 3 jam. Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Ceramah 3 jam. Ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Kembali malih sepisan niki atas syakur bin nikmah Ibu Kunaina alhamdulillah sampun mantun saking gerahipun. Insyaallah tentu sing maringi mantun nggih Gusti. Ning merga ikhtiaripun Ibu Kunainah 2007. Alhamdulillah sakniki pun sembuh. Kantun nggih biasa Bu jenenge wong sepuh kan nang gone surat Yasin niku wa man nu'ammiruhu nunaqisu fil khalqi. Wong angger didawoke ngumure niku pancen dikurangi nikmate. Kadang mlampah mawon dengkule wis lara,
kaya buku Naina mlaku beken cegan mau semangat naik motor ring ndi bae dhewekan niku ya Allah pancen jan aja main-main karo rondo ya. Nek cerita rondo, oke, tak cerita rondone ora rondo Kunainah ora. Tanggene kitab namanya kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sayyidah Khadijah niku disebut Al-Kubra niku karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3-nya kota Mekah. Pak operator sound system mboten usah ngangge efek niki. Nah langsung diilangaken bener. Soalnya ngapunten ingkang kathah menawi ngangge efek niku malah maturi mboten jelas. Kados niki wong insyaallah jamaah mboten sampai kados teng lapangan dados mboten usah mawi ngangge efek. Ingkang putra ingkang nembe jemput ingkang pingsan ngapunten. Asmane Bu sinten ingkang pingsan? Tarminah. Keluarganipun Bu Tarmina nyuwun pangapunten ingkang putra nembe jemput. Monggo Ibu ken istirahat utawi langsung dibeto teng kene puskesmas kangge dipun cek rumin mudah-mudahan Pak insyaallah dipun paringi sehat, dipun paringi kawedangan. Amin Allahumma. Pancen tukang ceramah niku ngomong kudu ngati-ati nembe cerita masalah wong mriyang langsung ana sing kelenger. Kene dadi ora kepenak. Tapi niate yo ceramah niki mboten supaya ndongaaken panjenengan mriyang niku mboten, malah justru ilmu mudah-mudahan kita bisa menyikapi ketika kita dipun paringi ujian sakit, tambah sabare, tambah ikhtiare, dan Gusti Allah maringi ujian sakit kangge ningkataken kualitas iman. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut Kubra niku karena beliau harta kekayaannya 2/3-nya kota Mekah. Dan saking sugih beliau niku terkenal sebagai janda terhormat. Tapi memang Sayyidah Khadijah jandane niku janda 2 kali guys. Tapi beliau janda bukan sembarang janda. Beliau disebut janda terhormat karena pertama beliau itu dari keluarga Bani Quraisy terpandang. Jadi memang keluarga niku keluarga yang disegani, dihormati karo masyarakat tanah Arab. Yang kedua, najan randa dheweke kaya buku Nainah. Randa berdikari. Janda sing pinter golek duit, janda sing seneng dagang, ning ora dagang sempolan. Sayyidah Khadijah berdagang kain, bahan pakaian. Dan ternyata beliau disebut janda terhormat karena bukan dari janda perceraian, tapi janda ditinggal sedo mati. Wih pitik be mati. Sembarangan banget yakin. Wong daerah Karang kene ya Allah jahan. Bisa ya kelasnya garwane Sayyidah Khadijah kok nggone ngarani jere mati. Nek sampeyan ngarani garwane Sayyidah Khadijah mati, berarti nek ngarani tanggane mati kuwi gelem ngarani modar kowe. Kasar-kasar banget wong doku Karang kene. Pantesan lurai gering taunan kayak kowe. Wargane lambene branyak kabeh soale. Jadi Sayyidah Khadijah pangapunten buku Nainah boten dari janda perceraian tapi memang janda ditinggal sedo. Ning yo jenenge janda asal bisa jaga kehormatannya yo tetep diwastani janda terhormat. Sing akhire Sayyidah Khadijah niku walah sing ngantri kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah kuatah sangat. Ora mung duda-duda brondong-brondong ngantri kabeh. Kaya buku Nainah cerita teng kula, akeh brondong-brondong. Brondong-brondong batire balane intip. Tapi karena Sayyidah Khadijah kata sing lamar, kata sing ngantri, tidak kemudian Sayyidah Khadijah niku kemaki sombong pamer kaya janda 200 juta. Enggak, tapi Sayyidah Khadijah justru tambah pemungkul,
tambah tafakur, tambah eling karo Gusti Allah, karena akeh sing ngantri padha kepengin nikah karo Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah sampai menghatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, khatamaken bolak-balik. Karena akeh sing ngantri kepengin nikahi Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah sampai berdoa begini kali Gusti Allah. Ya Allah, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Nek memang saya diperkenankan nikah lagi untuk ketiga kalinya, maka nikahkanlah saya bin nabiyyikal karim dengan seorang nabi yang mulia. Ora pere-pere, kriterianya tinggi. Kalau Sayyidah Khadijah kok iso nikah meneh, kepingine ora karo wong lanang Kuthosari. Wong lanang Kuthosari macem-macem bentuke soale, ya beda zaman. Ketika Sayyidah Khadijah berdoa, saya kepingin nikah dengan seorang nabi yang mulia. Orang mung nabi-nabi tok ya ana buntute. Nabi yang mulia, enggak pere-pere, kriterianya tinggi. Sing akhire dari prinsip niki ora iso dicontoh doane Sayyidah Khadijah karo buku Nainah. Buku Nainah ora iso ndonga Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim, sarana nabi maning. Nabi terakhir penutup niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus setelah Kanjeng Nabi sarana nabi meneh, najan ki doa enggak bisa dipraktekkan, tapi prinsipnya bisa dipakai. Jadi janda ditinggal mati, janda cerai, silakan nikah malih. Tapi syaratnya harus mencari yang lebih baik, lebih alim ketimbang suami pertama. Halo? Halo? Tak paringi pirsa Bu, sehebat-hebatnya kita wong wadon, sepinter-pinternya kita wong wadon, ngesuk nang akhirat, kita niku akan mengintili suami. Mengintili. Kan bahasa asalnya ngintil. Berarti bahasa Indonesianya mengintili. Suami niku kepala rumah tangga, suami niku imame keluarga. Kita istri sehebat apapun kita ngesuk ning akhirat harapan mengintili suami. Lah maaf ngapunten, nek jenengan kok ditinggal sedo oleh suami, arepan nikah malih, boleh nikah malih silakan, tapi golet suami sing lebih apik, lebih alim, lebih taat ketimbang suami pertama. Kenapa? Karena ngesuk ning akhirat, nek kita wong wadon ditinggal sedo oleh suami, kok tidak nikah malih, maka nang akhirat kita niku akan ngintili suami kita sing almarhum niku. Tapi kok nikah malih, maka ngesuk nang akhirat kita tidak ngintil suami pertama, tapi ngintil maring suami sing kedua. Mulane kena apa? Syaratnya nikah malih, goleta bojo wong lanang, niku sing luwih alim, luwih apik ketimbang suami pertama. Jajal nun sewune ditinggal sedo oleh suami pertama apik. Tapi bareng nikah malih karo wong lanang sing salat babar plotas pengajian radoyan. Sampai-sampai ngapunten karo istri ora tanggung jawab. Awake sehat tapi ra gelem kerja mung plampang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, klamprak, klumpuk, petelesan bodol. Ngerti-ngerti dheweke sehat ora gelem kerja malah ngarep BLT karo PKH. Sholat ora pernah, sholat Jumat seminggu sepisan. Karo keluarga ra tanggung jawab. Lah kok ngesuk ning akhirat sampean ngintil karo wong lanang model kaya iku, Bu. Berarti kan cilaka mencit. Cara bahasa Indonesianya cilaka 12. Wis nang dunya melu wong lanang model kaya iku nang akhirat diintili lho. Lah nek buku Nainah boleh silakan rabi meneh. Langsung kados niki. Pancen leres wong wadon niku ngapunten nek wis pernah disakiti atine niku. Arep nglakoni maning niku nek cara bahasa Cilacap ana trauma. Ana loro, ana sakit ati sing sakite niku ora kena diilangaken. Yen jenenge rumah tangganan, wong wadon mesti ana alane, wong lanang ya ana alane. Nggih Bu nggih. Terkadang kita wong wadon pas lagi gadis niku ya kepingin golek suami ya sing soleh, sing taat, sing sugih ngoten. Tapi kan setelah nikah nembe ngerti boroke.
Wong sedurunge nikah kan boroke ketutupan rambut. Lah nggih, bareng wis nikah nembe dibuek rambute borok tok isine. Tapi tenang Bu Kunaina. Kita diuji niku wajar banget. Keluarga ada ujian niku wajar, normal. Jangankan kita wong awam, wong keluarga para nabi mawon diuji kok karo Gusti Allah. Wonten keluargane nabi, suaminya soleh, istrinya sing durhaka. Adzan duhur. Oh dereng. Nembe. Oh ya siap. Ya, Oh ya. Nembe takriman ke ya. Oke. Yang kuatir nek wis adzan berarti gue alarm. Kembali malih. Jangankan kita ya Bu, wong biasa, wong awam. Lagi keluarga para nabi mon ujiannya berat-berat nemen. Keluargane Nabi Nuh niku suamine soleh, istrine durhaka. Nabi Nuh soleh, imane luar biasa, tapi duwe istri durhaka. Tapi ada juga istrine solehah, suamine sing durhaka. Sinten? Firaun. Firaun niku duwe istri namanya Siti Asiyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah bojone Firaun. Siti Asiyah solehah nemen kaya wong wadon nang Duku Karang, kaya Bu Kunainah. Solekah nemen. Saking solehah sampai solekah. Siti Asiyah solehah, tapi duwe suami kok Firaun. Wis bajingan ketambahan tengik. Maaf ya rada kasar. Wis bajingan kok ketambahan tengik. Istrine solehah, suamine durhaka, keluargane Firaun. Sing kita kulon jenengan karepaken kan biyen pas lagi gadis cita-citane ya suami soleh, istrine solehah. Kayak siapa? Contoh kayak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku suami soleh, istrinya solehah. Contoh malih kayak keluargane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam niku suamine soleh, istrinya solehah. Kekarepane kan kados niku nggih Bu. Anjenengan sakniki kan milih setelah nikah. Kira-kira jenengan nek kon dadi keluarga kuwi kayak keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, apa kepingin kayak keluargane Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pingin ge sih dadi lanjut ora? Ibune ngucap ya lo berat nemen ya. Mulane kula belajar saking Bu Kunainah, belajar saking kehidupan. Maaf ya Bu, kalau jenengan rajin ngaji, maca Qur'ane lancar, salate ra pernah ketinggalan, kok diuji duwe suami maaf, ora gelem salat, males ngibadah. Tonton niki amaliyah saking Al-Qur'an. Duwe suami kok rewel, maka silahkan bacakanlah surat An-Naml ayat 30 sampai 31. Caranya, nek suami rewele sampean ku lagi turu, sikep gulune, set. Kotok tekak ya jadi tekak. Aduh, lagi ngelih-ngelih kencot. Tambahan krungu jere sikep gulune tekek. Ora ditekek, jenengan kedendam nemen ya. Nek lagi sare gue suami Bu, sikep gulune, dongani nggon bun-bunane, surat An-Naml ayat 30 ji, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Persis gon uyang-uyangnya. Push. Niki ijazah langsung saking Quran Bu, niku ayate Quran. Niku doane Nabi Sulaiman ketika Nabi Sulaiman ingin menaklukkan Ratu Saba, Ratu Bilqis sing waktu niku sombong, kemaki. Sombongnya niku luar biasa, padahal dhek wedok ning nyombongake karo Nabi Sulaiman. Lah Nabi Sulaiman padahal lebih sugih ketimbang Ratu Bilqis. Sing akhirnya supaya Ratu Bilqis, Ratu Saba niku njuk takluk, akhirnya Nabi Sulaiman berdoa, innahu
min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Tidak hanya untuk suami sing pada angel rewel. Jenengan anak nang kene menantu masih hidup bareng mertua ada mantung rumati mertua gue repot lho Bu. Wong terkadang walaupun mara sepuh sae mertua sayang karo anak mantu, kadang kita arep polah niku ora bebas mergo napa uripe se karo mara sepuh, betul. Kok luwi-luwin jenengan duwe mertua wis angel rewel bawel omong-omongane ngeyel. Nek mertuane sampean lagi turu sikep gulune set. Ya aja dibanting. Niku ndek dendam kesumat niku karo mertua. Sikep gulune dongani surat An-Naml ayat 30 ji. Ya aku ora luwes nyikepi mertua mumpuni. Nggih pun lewat daharane Bu, lewat daharane, lewat unjukane pas lagi jenengan nyandingaken niku disebul didongani, didoni. Aduh. Saiki lemes-lemes kayak piye. Lah krungu ditongane ditoni. Ditongani surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Sebulaken maring wedange bes. Ora crot. Nek crot ki didoni ngarang maning jenengane. Niku kira-kira doa niku sampai rumah jenengan kelalen mboten? Nek kelalen tulis. Beto buku mboten? Kebiasaan. Nggawa pulpen mboten? Mbotene napa? HP. Catet teng HP, teng WhatsApp utawi teng memo, ditulis surat An-Naml ayat 30 sampai 31 untuk menaklukkan hatine wong sing padha angkuh. Surat An-Naml ayat 30 sampai 30 ji. Menawi kok jenengan teng mriki kepingin karo ngapalaken ya bareng-bareng nggih Bu nggih. Kula sing ngawali makin jenengan sing mengintili. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bis. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Pas adzan duhur niki nggih sekedap kita tidak ngatakan adzan duhur, setelah adzan duhur selesai ngajine lanjut ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad.
Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tesih kaparingan umur ngantos dumugi wayah duhur menika. Mudah-mudahan umur kita umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah ingkang bermanfaat. Gusti Allah dawuhaken innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngaji golek ilmu juga wajib. Tapi jare kitab namanya Sulamut Taufik, nek nglakoni ibadah wajib tapi nyepelekaken ibadah wajib sing lintune, niku namanya murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Setengah keimanane niku rusak. Gara-garane nglakoni ibadah wajib siji tapi nyepelekna ibadah wajib siji liyane. Contoh niki khusus wong wadon-wadon kadang duwe utang Ramadan tahun wingi. Memang orang ana dalil kan cepet-cepet nyarutang mengkodo. Tapi ternyata mboten nonton halangan nopo-nopo nggone nyarutang kodok niku sampai masuk ke Ramadan tahun depannya. Nah niku termasuk diwastani murtad khofi, setengah imane rusak gara-gara nglakon yang ibadah wajib tapi nyepelekaken ibadah wajib sing lintune. Mulane kena apa? Dinten niki ngajine golek ngilmu wajib, salatnya juga wajib. Berhubung kita sampun mendengar adzan duhur, monggo kula panjenengan sedaya walaupun jenengan boten nonton jamak, boten kosor dan lain sebagainya, tapi karena sudah mendengar adzan asar, kita lagi darurat salat duhur pun mireng adzan duhur, maka sakniki panjenengan niat salat duhur teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kok niate salat duhur sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan ibadah wajib. Maka dukin dalem setelah pengajian selesai, jenengan lenggah rumin sekedap ngeringaken keringat. Nek keringetan pun kering, nembe jenengan ambil wudhu, langsung melaksanakan sholat duhur. Mudah-mudahan saestu sedaya dosa-dosanipun kula panjenengan sedaya diampura Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut malih, mau lagi bahas surat An-Naml ayat 30 sampai 31. Niku doane Nabi Sulaiman ketika menaklukkan wong-wong sing sombong, menaklukkan wong-wong sing podo angkuh, wong-wong sing podo atos atine. Nauzubillahi min. Mula nenek kula panjenengan sedaya dipun paringi ujian macem-macem, kula jenengan ya kudu bersyukur. Kados Nabi Sulaiman malih antuke berdoa tenggene surat An-Naml ayat 19. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika sholihin. Ternyata Nabi Sulaiman alaihissalam senajan piyambake sugih luar biasa, tapi tetap Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Artinya ya Allah, paringono kula pemahaman untuk selalu bersyukur atas nikmat yang Anda berikan kepada saya, kepada kedua orang tua saya. Dados kula jenengan sedaya syarat dadi wong sukses niku wong sing syukur. Syukur niku ora mung sekedar ngucap hamdalah, ora mung sekedar ngucap matur nuwun, tapi syukur niku ya kudu dipraktekkan merga ana syukur bil qalbi, syukur bil lisan, wonten syukur bil arkan. Syukur yang dibuktikan dengan anggota badan lah niku salat sing iso njalari tambahing nikmat. Mula niku wong syukur artine kuwi wong sing atine ridho. Halo. Masih sadar? Watos nek niki duhur jenengan ora dicek kodam, biasane ngantuk ora konangan. Ya ngantuk pancen nikmat, tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene
Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Syukur niku artine hatinya ridho. Ati ridho niku ati sing orang ngresula. Ati sing orang ngresula ke ati sing ora gampang gelo. Ciri-ciri ati ridho niku wajah sing selalu sumeh. Tahu sumeh enggak? Murah senyum. Ketemu konco senyum, ketemu muslimatan senyum, ketemu sedulur senyum, ketemu pedagang senyum, ana sing tuku senyum, kumpul karo keluarga senyum, kumpul anak bojo senyum, ditagih hutang senyum, tangi turu. Bu, kira-kira jenengan nek lebar sare pas wungu bangun tidur niku biasane senyum napa jabrut? Ngalamat. Tangi turu kon jabrut ke tandane mau bengi nembe ngimpi ala. Biasane nembe ngimpi diuber wong gemblung. Kula pernah gada pengalaman 2021 mbiyen pas durung payu rabi. Kula niku wonten adik tingkat teng Indosiar pas 2015. Kula 2014, adik tingkate kula 2015. Namanya Neng Mas dari Karawang, Jawa Barat. Piyambake niku memutuskan nikah muda umur 19 tahun. Bareng 2021 niku dikaruniai anak jumlahe 2. Suaminya niku kiai muda saking Ciamis, Jawa Barat. Yo pengusaha, yo pengasuh pondok pesantren, santrine kata. Bareng santrine kata, anake wis loro, tapi Neng Mas niki ngucap karo suamine, Pak, kula kuatir jenengan ki ora kopen. Kula niki kan ngurus anak karo ngurus santri putri, jenengan dina-dina ngurus usaha karo pondok. Kula kuatos jenengan ki ora kerumat ning aku. Ayo Pak, kula ajak jenengan teng Jombang, Jawa Timur. Kula nikahkan sampean karo kancane aku. Diantarlah niku cerita nyoto. Nek jenengan kepingin tahu ceritanya mangke dugi dalem searching teng Google. Namanya Neng Mas. Kejadiannya sekitar 2021-2022 sempat damel geger media sosial. Tenanan niku. Neng Mas betul suamine teng Jawa Timur, teng Jombang, dinikahkanlah niku si suamine karo kancane. Bareng istri kedua wisah dadi istrine suamine, langsung dibeto teng Ciamis, ngurus suami bareng, ngurus pondok bareng, ngurus anak bareng. Nah, sampai hari ini hidup bahagia. Nah, sempet geger, kula ceritakan karo mamane kula. Mak, mamane pun ngertos ceritane Neng Mas napa durung? Kula tanglet kados niku karo mamane kula. Mamane kula jawab, "Shh, aja seru-seru. Monggo bukan krungu bapamu." Kula balik tanya dong, lah emang nek bapane pirsa kenging napa, Mak? Wala bubuni. Kowe ora ngerti. Mau pergi bapak iki nembe ngimpi. Nembe ngimpi napa? Aku ngimpi mau pergi bapakmu bonceng napa wadon. Kaget dong kula. Hah, siapa Mak? Empuh. Wong anu nang jero ngimpi. Bareng jong tangi turu rasane gemes banget karo bapakmu. Rasane yo kepingin nempiling bapakmu. Aku kan waktu niku durung nikah. Lah kula nggih jawabe logis mawon. Kan cuma ngimpi, Mak. Itu hanya bunga tidur, rasa dipikir. Wala kowe mupuni urung rabi ora ngerti. Rasane hatiku kayak disilet-silet. Mupuni ya, rasane kayak diobong. Bareng mamane kula wis nangis kayak kowe nyong angkat tangan wis ora tak ajak ngobrol maning. Lah wayah isuk niku mamane kula kan ndamelaken wedang kopi nggo bapane kula. Pas disandingno bapane kula niku kok mamane kula ngucap iki karo bapakku. Bang, kae mau bengi wong wadon sapa? Pas umur-umur nembe weruh bapane kula niku ditakoni mamane jawabannya kayak wong linglung. Hah? Maksudmu ki pimen, Mak? Aku mambengi ora mangkat rutinan nang omah bae ora gri ora kepenak awake. Maksudmu wong wadon sapa ku anu kepimen? Aku mau bengi ngimpi.
Sampeyan bocah mau wadon kae sapa? Ya mbuh. Kok sing ngimpi kok takone nyong. Pantesan sedina ki mamane ku merengut mawon. Ya Allah ya Rahman, kuwi nembe ngimpi, Bu. Nauzubillah min dzalik, nek sampai kejadian ki kaya apa? Mulane maaf, kula kawit tau teng awal ngucap, hati perempuan mana sing ikhlas ketika nun sewu cintanya dibagi, nggih to, Bu? Najan kita muslimah, memang pangapunten, kita ndak bisa punyalai Al-Qur'an. Teng ayat Quran kan pun dijelasaken, suami yang adil boleh nikah lebih dari satu, boleh dua, boleh tiga, boleh empat, tapi syaratnya adil. Nek ora iso adil ya cukup siji. Lagi siji be jarang ditukokno klambi kok. Nggih Bu nggih. Pura-pura romantis bulan tanggal 10 Asyura ditukokno gelang emas. Kadang-kadang nafkah pas-pasan nggih Bu. Lha kok isine urip sing lanang ben arep-arep BLT karo PKH kok. Kepengin rabi meneh ya Allah. Memang kita tidak boleh menyalahi Al-Qur'an. Kita kan muslimah yang beriman. Ngimani ontene ayat Qur'an. Memang teng ayat Qur'an dijelaskan ya silahkan. Bagi suami yang adil boleh satu, boleh dua, boleh tiga, bahkan empat. Tapi syaratnya adil. Nek ora iso adil ya cukup siji. Lagi nembe nafkah. Masalah harta ora bisa bagi kok. Kadang-kadang karo bojo ora tanggung jawab kok kepengin rabi meneh. Mulane ati syukur kue ati ridho, ati sing cukup, ati sing ora gampang gelo. Dan Nabi Sulaiman niku saking katae bondo, Nabi Sulaiman tetap berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya. Dilanjut doane wa an a'mala sholihan tardahu, jadikanlah kula wong-wong sing gampang gawe amal kesolehan. Bu, wong urip ki kudu duwe tinggalan apik. Kenapa wong urip ki kudu duwe tinggalan apik? Karena gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, meninggalkan utang. Repot banget ngaji karo wong Dukuh Karang kene. Ketara ki mbiyen nggone sekolah nilai bahasa Indonesia mung 12 kae. Meninggalkan utang, meninggalkan nama. Mulane wong urip ki kudu duwe tinggalan apik. Tinggalan sae kan ora kudu masjid, ora kudu musala, ora kudu TPQ, ora kudu madrasah, ora kudu pondok pesantren. Tinggalan saya bisa berbentuk jasa, didik anak sing apik, mergo sipate wong tua sing sae. Nanti kena apa buku naina ora kepingin rabi meneh. Padahal putrane nembe setunggal, yeniku Mbak Miftahul Jannah. Karena kepingin Allah mumpuni nikah meneh, malah mbok malah uli wong lanang lebih parah maning repot mumpuni. Wis lah tinggalanku mung si Miftahul Jannah kae, tinggalan bondo ra duwe. Tinggalan masjid ya ora bisa. Nembe mangkat umrah ping sepisan. Ring rumat anak lah, muga-muga ndang enggal diparingi putu. Wau buku nainah niku ngucap, sampai wau Mbak Miftahul Jannah nyaketi kula. Mbak mumpuni nyuwun barokah doane ben kula ndang-ndang dipun paringi hamil. Lah ngucap kula ora duwe barokah, kula ya ora duwe donga apa-apa wong kula santri. Padha-padha lagi berjuang, among kayu berjuang bareng, kula ngucap ngoten. Jenenge ikhtiar wong hamil niku ora bisa panjenengan niku alah sampean kan awake sehat sinom kaya aku ki ora usah mikir apa-apa wong aku disenggol tok be meteng. Ana sing kadang ngucap begitu. Ngapunten ya, rahim itu areanya Tuhan. Kita nggak bisa ngatur Bapak Ibu. Ana wong padha-padha sehat, dicek normal, tapi dereng diparingi keturunan nggih wonten. Onten sing wis kabeh si kebobolan baya onten. Nggih mboten? Jenenge rezeki, mulane disebut rahim itu areanya Tuhan. Jangankan kita yang nun sewune wong awam. Anten dokter, padahal dokter ning urung hamil onten. Padahal ngerti to kesehatan, ngerti carane ikhtiar medis niku kepripun. Tapi jenenge rezeki. Kita semua niku mboten saged ngatur. Wong sing jenenge anak niku ora bisa dijaluk, ora bisa ditolak. Nggih to, Bu?
Mulane ngapunten nek jenengan kok duwe tangga, duwe sedulur kok durung-durung dipun paringi momongan. Donga mawon sing apik, ora usah mawi anu wis ikhtiar apa sampeyan. Mulane aja ini aja itu ora usah. Didongakno mon sing sae-sae supaya nopo happy. Nek happy, ora stres, ora dadi pikiran dan satu kuncine pasrah mawon. Nek pasrah malah biasanya njuk langsung ditulung karo Gusti Allah. Ning kathah ngamal, kathah ikhtiar sing kudu dilakoni. Di antaranya wingi kula nampi ijazah saking Ibu Nyai Siti Fatihah, putranipun Mbah Khudori Tegalrejo Magelang, Allah yarham. Saking Ahlul Bait Tegalrejo Magelang kuatah sangat ijazah. Ijazahe wonten sing rada susah. Sing rada susah ning koyoke Mbak Miftahul Jannah wong alumni santri nggih insyaallah saged. Di antaranya ken ngamal sholawat nariyah ping 100 sedina. Lajeng sholawat tunji nabiha ping 100 sedinten. Dados sholawat nariyah ping 100, sholawat tunji nabiha ping 100. Ning syarate nggone ngamal niku di jam yang sama. Contoh jenengan kobere wayah lebar sholat subuh jam gangsal umpamine. Berarti setiap jam gangsal niku kudu tiap dinten di ngamal. Ora pareng sampai lewih atau sakderenge jam 5. Ngaten niku. Ya, kedah istiqomah niku. Umpamine jam 09.00 bengi. Kok jenengan saged ngamal selo niku teng jam 09.00. Berarti ya jam 09.00 mawon niku. Mboten pareng kurang, mboten pareng lewih jam 09.00. Niku wonten ijazah saking putranipun Pak Kyai Abdurrahman Khudori Tegalrejo Magelang. Kula dipun paringi ijazah saking saking Gus Bayu niku saking Mbah Dalhar Watu Congol. Dados kangge sing nun sewu pangapunten ingkang dereng dipun paringi momongan dugi sak menika, ayo derek sareng-sareng berjuang. Ngajan kabeh memang kan ridhone Gusti Allah. Tapi kan ana lantarane. Kaya ibarate kula ngaji teng mriki wonten lantarane kepanggih kali jenengan lantaran buku Nainah. Dadi ana sing nggo lantaran. Iki saking Mbah Dalhar Watu Congol, ugi saking Mbah Khudori. Dipun paringi ijazah ingkang sepisan saking Gus Bayu putranipun Allah yarham Mbah Kyai Abdurrahman Tegalrejo.